Rambodoni Cah, opor ayam kampung iki jan suwedep tenan. Iya Cah, video iki dijipuk pas hari H sadurunge lebaran utawa bodo. Ancen umume wong desa nek ape bodo mesti nyembelih pitik, nek ra duwe ya tetep tuku. Jarene bodo kan hari spesial, hari kemenangan. Dadi sing biasane mangan tahu tempe, kala-kala ya mangan iwak barang Cah. Iki duwe pitik dhewe, dadi ya nyembelih dhewe. Aja salvo karo kata-kata iwak pitik. Ancen wong desa sembarang lawan iki mesti diawali nganggo iwak daging, iwak pitik, iwak segara, iwak tempe, iwak tahu. Hehehe, ning nggonmu istilahe apa ya Cah? Nek ning daerahku mesti dikei jeneng iwak. Jare wong Jawa kuno nek mbubuti pitik iki aja karo dipadoni, engko lek mbubuti ora barbar soale wulune padha tukul meneh. Ngeniku mitos apa fakta ya Cah? Pitikku wis resik, wis tak bubuti, saiki karek tak iris-iris utawa tak cacah. Nek ngirisi ora gede-gede Cah, soalnya borone akeh. Bar ngirisi iwak pitike, iki lanjut gawe bumbu opore ya. Ana bawang brambang, kayak kemiri, jahe, terus tumbar jinten, kunir, rica lan godhong jeruk. Aja sampe lali. Oh alah Cah, kunire lombok cilik-cilik karek sithik. Sadurunge bumbune diblender, iki bumbu mentahane tak gongso sik ya Cah, ben wangine metu jarene ngono ben tambah suwedep. Wis tak persingkat ae, iki mang bumbune wis bar tak gongso terus tak blender. Saiki lanjut tak gongso maneh. Tak tambahi salam laos, kayak idung jeruk, tambahi serai. Kowe nek bumbu opormu menurutmu iku piye? Nek bumbu oporku ya cukup ngene iki ae Cah. Setiap wong iku berbeda-beda ya, ora padha cara nggawe bumbune. Bumbuku wis tak jegurno, oporku wis tak tambahi santen, iki lanjut tak tambahi tahu karo lombok jempleng ungkulan Cah. Soale ana bocah cilik ning omahku iki, anakku sing cilik iki kan gak patek doyan pedes. Engko nek kepedesen lak ya gak mangan. Oporku wis dadi sak ompreng, iki karek ngenteni umup siap gawe mangan lontong utawa sego Cah.